semune kok ora kaya paketan. Ayo mari iki nang ndi? Ayo. Pangapuramu sedih yo kakak kita. Kaya kepiye to kakak kita lho? Aku kuwatir dong. Upama suwe aku bisa karo. Ini meratelake. Gede setesna karo kowe ayo mari. Yen ngono ora beda kelawan aku kakak kita lho. Saben dina aku kuwi kepengin aku lan sampean kuwi agi-agi saresmi dadi bojomu lho kakak kita lho. Mergo apa to kakak? Saben dina isine ngatiku aku mau kepengin lelaki karo sampean. Lan aku kepengin setia karo sampean kakak kita lho. Saka rumangsaku kakak. Sedina wae nek ora ketemu karo sampean pindane kaya suwi-suwi lho kakak kita lho. Gegarane wong Sampean koyo begitu hatiku to kakak. Mergo saben awan aku ora doyan makan, saben bengi tansah isian mergo aku tansah lam-lameng marang sampeyan lho kakak kita lho. luput pisan Awane adem kaya ngene kakak kita lho. Angine semribi, aku kepengin turu bebarengan karo sampean wae lho kakak kita lho. turun di papan kene iki ora apa-apa. Budaya. Lah yo sing kudune sampean kuwi agi-agi padha karo bomo bantaran. Mbok menawa aku lan sampean kuwi agi-agi disaresnekne lho kakak kita. Jebul sampean ning kene to, Kang.
Kakang Kidangwulu. Iki mang goleki aku. Lho kepiye to? Aku goleki nang Gunung Kajar Lasem. Kowe ora nek. Lho, aku nurut tepis piringing samudra. Segara kragan kok tak goleki. Kemah ya Kowe ora ono. Goleki aku ya teko Gunung Lengis bareng. Ning aku gumun. Gumune bab apa? Wong adat sabene iki sabamu adoh pitik. Nek coba tak goleki angel, aku ora nemokke. Loh, bareng saiki aku wis ketemu, kowe mapan ana ing pinggiring alas. Katone alas sing ora tau dijamah menungso iki. Ngene ya, Kang. Sawetara ya Tembungmu aneh ora kaya biasane. tapi ya wong adat sabene iki sampean sabane iki adoh pitik. Kamu kok ya ora suwe aku pisah karo Oh, Kang ngene. durung wae genep sedina iki mau. Kang, mergo daya-daya aku goleki sampean. Iki aku diutus karo Bapak Bantaran, Jan. Bogor si bantaran. Bapak Resi Bantaran, Kang. Apa wigatine kok ngutus karo kowe? Wah, nek perkara wigatine ya aku ora weruh, Kang. Ning katone kok ya nesu. Mergo kowe iki dinteni nganti tumekaning bedhug ora ana bali. Mula ngongkon aku nganti mukeng-mukeng ora marik ora nemokke kowe. Kakang Sumpani. Ayu Maruti. Iki kanggo Kakang Kidangwulu. Apa aku ya ora kinimbalan ngersane Bapak Bantaran Kakang? Ora Ayu Maruti. Perkara iki sing tinimbalan mung mligi kanggo Kakang Kidangwulu. Yen ngono kok Kakang Kidangwulu yo Kakang Bener. Sumpani. Jane aku kepengin melu sampeyan madhep bareng-bareng ana ngersane Bapak Bantaran lho Kakang Kidangwulu. Kepenginku ya kaya ngono. Semono uga aku kepengin kandha karo Bapak supaya sampean kuwi adi-adi disaresake lho Kakang. Malah iki wigatine aku dhewe sing ditimbali dening Bogor bantaran. Oh, Kakang Ayo Maruti. Kidangwulu. Ora kok menawa iki wigati teng mriki bakal dijauhi karo aku. Nanging ya wis rampung sampean adi-adi temekane papan kene meneh so Kakang. Aku direwang-rewang nyumba-umba so Kakang. Kejaba iki mengko bebarengan rampung aku marang Bogor bantaran. Kang, Karo aku enggak ora diarep-arep lho, Kang. Yo kuwi sing tak enteni Kakang Kidangwulu. Supani Aku Kang. Piye pancen koyo ngono aku bakal suwane-sane Bogor bantaran. saya dandani saya apik supaya ora diarep-arep karo Bapak Resi Bantaran. Sawetara aku titip Ayu Maruti. Perkara si Ayu Maruti, sampean ora usah kuwatir, aja wasumelang. Lho, ana apa-apane? Lho Sempani sing tanggung jawab. Jaganan kaya dening Joko Jiwa lan Ora usah kuwatir. kok menawa mengko kowe dibuluwentah digladi dening Kudu Sempani. Menani bab kanuragan. Kuwi pancen bener Kakang, mergo sampean lan Kakang Kudu Sempani kuwi padha-padha murike Bapak Bantaran. Yen ngono sing ati-ati lho Kakang Kidangwulu. Tak tinggal aku dulu pamit ya. Oh, Kakang. Kakang Kudu Sempani. Ayu Maruti. Bareng sampean iki tak sawah-sawah sakuse Kakang Kidangwulu iki sowan ana ngersane Bapak Bantaran. Lah kok sampean iki semuri kok ya seneng. Jane ora apa to Kakang Kudu Sempani? Jane yo ana rasa seneng. Yo ana rasa kuwatir Ayu Maruti. Apa sebabe kok nganti sampean iki duweni rasa kuwatir lan duweni rasa seneng Kakang? Nanging aku cupi yo karo sampean lho Kakang. Ya kok cubiyo iki perkara apa Ayu Maruti? Mergo ngene Kakang, ora kaya padatan. Yen to Bapak Bantaran minimbali marang Kakang Kidangwulu mung mligi kanggo Kakang Kidangwulu. Yo mula saka kuwi Ayu Maruti. Aku iki gumun banget. Aku diutus karo Bapak Resi Bantaran. Dhewekne iki kaya nesu. Perkara ngarep
ngarep baline Kakang Kidang Wulung. Ning saka rumangsaku ora ana liya perkarane ana sambung rapet lan kowe lho Ayu Maruti. Ana sambung rapet. Iya, tenan Ayu Maruti. Ini. Kok yo sampean ki blokoke wae karo aku. Tak kandhani ayo. Lagi wae Bapak Resi Bantaran iki gremang-gremeng. Andeliming kaya wong tonen. Iki mung perkara kowe lan Kakang Kidang Wulung. Saben dina iki ora tau benggang sarambut. Antil kaya len arteko. Lho, kamangka Kakang Kidang Wulung kae sapa? Kae bocah keset sing ora weruh penggawean. Mengeruwe sendekul tataan dengkul. Dhewekne ora sabiyantu bot karepotanmu. Mula mbok menawa Bapak Resi Bantaran weruh kedadian ngenani Kakang Kidang Wulung sing keset. Satemah dhewekne arep nesu karo Kakang Kidang Wulung, pepungkone menawa arep dipisahke karo kowe. Nanging aku sithik wae ora percaya sekabeh tembung Kakang. Lho. Kene ora lho, wis cetha lho Ayu Maruti. Kakang Kidang Wulung pegawe ana apa? Deku-deku mung sinau buku ora weruh babakan wong ayu kuwi Kidang Wulung. Mergo ngene Kakang kudu sempani, apa sampean kuwi lali Kakang? Lali. Aku lan Kakang Kidang Wulung penak yo dipacangake. Sing macam ki ora ana liya yo mung Bapak Bantaran. Nanging dene tembunge sampean kuwi maneka warna Kakang kudu sempani. Iya ya. Aku sing lali Ayu Maruti. Ya aku tak blokolan kowe wae. Ora usah aku gelibet. Mergo nganti saka reka dayaku. Aku apus lan kowe uga Kakang Kidang Wulung. Dheweke tinimbalan ngersane Bapak Resi Bantaran. Iki cetane supaya aku bisa cedak ijen lan kowe. Belum. Jebul sampean kuwi kapusi karo Kakang Kidang Wulung. Yo, takoni. Kakang kudu sempani. Kok piye ya? Apa sebabnya kok nganti sampean kuwi tega lan mentolo ngapusi karo Kakang Kidang Wulung? Lah kene ora. Sapa wonge sing ora mentolo? Loh, nyawang Kakang Kidang Wulung enek panas wae sirahe ngelu. Kanyepen sithik gregas-greges. Wong mlaku ngidak peyek ora poklek wae kok. Loh, sapa sing ora gelo? Sapa sing ora lara ati? Wong sing bawakane kaya Kidang Wulung cedak karo wong ayu ora ana liya ya wong kowe. Cetane aku meri bentino weruh kowe karo Kakang Kidang Wulung cedak jagut-jagutan, siwit-siwitan, rangkul-rangkulan. Cetane aku seneng kowe. Piye? Aku cinta padamu, Ayu. Kowe iki seneng karo aku. Kandhani. Kakang kudu sempani. Kakang kudu sempani. Kowe iki dadi wong lanang bojo mapas. Ento mongko kowe iki rak yo wis mangerteni. Yen to aku dipacake karo Kakang Kidang Wulung. Yen to kowe iki kepengin duweni karisma. Mbok yo kene golek wong wadon sak liyane aku. Sing durung duweni pacangan. Kowe wong wadon saliyane kowe. Ya. Mergo jagat wis digelar apa lho Kakang kudu Ning kurang sithik yen ora kowe aku ora sudi. Nanging gimana aku kan duweni rasa nglawan kowe Kakang kudu. Najan kowe wis dipacangke ning tembung tresna kuwi uta. Teges ora mawas. Sapa wae ora bisa dadi pepalang. Aja meneh mung Kidang Wulung trima kanca. Jejere wong tuwa ora bakal bisa mepalangi utawa dadi watu sandungan. Mula Ayu Maruti, Piye kudu sempani. aku wis kadung bloko lan kowe. Tresnaku lahir tandes batin. Wong tak tujokake kanggo kowe.
Kegayuanku pengen mulyake kowe ana ing pertapan Gunung Bromo. Kurange apa Sembali? Apa kurang bagus? Apa Sembali kurang gagah? Sinasa ing papan kene kuwi iki ngemis-ngemis kanthi marang aku. Nanging siki wae aku nampak kawon lawan kowe kudu Sembali. Mergo tresnamu kok tinggi kanggo kakang kita. Wong iki dina durung kebacut. Ora usah cuma semene wae kudu Sembali. Ayo Marti. Yo. Kowe jane weruh. Kepuntone aku dedel wirang. Yen to aku ora bisa urip omah-omah lan kowe. Saora-orane aku bisa ngrasake kawanitanmu. Lalekake kakang kita dulu. Yo, ini ora. Gabreng mangan lur. Meripat utang ora petung. Sembali kasar bisa, halus utuh bisa. Sawangan. Ning kene, ning pertapan Gunung Bromo. Ora ana wong liya kok kejaba kowe lan aku. Yen to kowe ora kepengin aku tumindak kasar. Mrawasuran kowe, kowe manut luwih kepenak wong manut Ladenono Sembali. Kowe kok kowe wangga kowe. Waduh. Kowe nak eleh yo. Waduh, kowe nak eleh yo. Wis ora rasane tapang tunggale kok kiri mati. Aja-aja. Aja-aja mati. Enak kaya ngene mati. Ayo boy. Maruti. Ayo Maruti. Kowe tak sayang Maruti. Tak halus Maruti. Sembali. Kudu Sembali. Jaga, ora usah jaga. Wis kok manut. Enak. Ayo Maruti. Kowe tak ayo. Kudu Sembali. Sembali. Putus Sembali. Aku Bang. Kowe iki lagi opo iki Sembali? Nganu aku Kang. Sandanganmu kok ucule kabeh iki opo? Ngene lho Kang. Ayo Maruti nang ndi? Rungokke ya Kang. Lagi wae aku mau gladhen. Lan si Adi Ayu Maruti sikile iki reget kabeh, tangane uga rambuté. Sawetara Ayu Maruti dek takon uji ngono kae lho. Lho sundang kae lho Kang. Ayu Maruti kok nggon ijo. Oh. Ayu Maruti.
nangis ati. Ora usah nangis kok, Di. Wis kadung kok. Nganti tekan pati wong kowe ayo mati ning engko kasane durung wae aku takut kowe karo bayar karo wis ditisi dening kudu sepani sing luput dudu sapa-sapa nanging aku ae mau yo kene aku jogo marang kowe aku sing mau teledor tak pasake gampang bae karo kudu supani tak sane gunakake karo dalan kuwi tumindak kandolo dereng kowe supani supani kakang gedang gulung lah kok becek kewan pakar Kang rasane enake ora pakat kowe enake pol urangan jane aku yen ngono wis suwe kowe darbe pangajab rebut marang kaprestanku ayo mau kowe etok-etok yen aku ditimbali dening Bapak Gantara aku banget temen kowe seman wis gak cukup sing wis ya wis iki mono wis kadung kelakon lho aku sing kelangan Joko ora apa-apa kowe kamisan kok najan kamu tunggal murid tumindakmu wengis tumindakmu kejem rebut marang katresnan Kapolres Prawoso ing Bang
Mergo aku nganti kapeksa tumindak mrawasa karo si Adi Ayu Maruti. Ora ngomongake sampean, Kang. Banjur sapa? Aku iki seneng kepati-pati. Seneng. Cepet nalarku mung perkara si Adi Ayu Maruti. Ruwet pikirku uga mung perkara si Adi Ayu Maruti. Lho, saiki Kang, Joko wis ilang, aku wis iso ngrasake kelon karo Adi Ayu Maruti. Ora nak sambil gelap kowe iki. Seneng atimu. Wis toti. Marang aku kudu sempat. Awang wis kadung padha kilangane lho ya. Padha kilangane lho. Mani. Kepiye Kang? Aku ora maido wong Darbir stres. Aku dhewe uga kedunungan Darbir stres. Tuladan ki nggonku tresna marang Ayu Maruti. Nanging pakarti ora koyo dene kowe. Waduh, Yen ngono wis tok wiwiti kowe misake sedularan antarané Kudu Sempani lan Kidang Wulung. kowe kok mara tangan lho Kang. Waduh, mentolo kowe ya jotos aku Kang. Sebab kowe gumentolo kalah. Kang, aku mah jotos rasa lara. Aja luputke. Yen Yen to anggur males Kang. arep apa wis Aku pengen males lho. ngono. Rebutan Ayu Maruti. Lakon baton aku semundung dari lagi. Kang Kidang. Aja mung kowe gelut karo aku. Mung adu atos balung, uleting kulit. Kaya bocah angon rebut suket. Isin. Padha-padha diwejang lan bobo resi bantaran. Percaya. Kowe wis dilunuri Aji Kawijayan. Sing Setiwambara ora bedane aku. Aku tak icip-icip Kang. Kalamun kowe kendang saka Gunung Bromo, iki dadi bejat. Sempani. Yen pancen koyo ngono, dibuktekke paman kene. Kidang Wulung karo Kudu Sempani ing patok dalem Ayu Maruti. Ana ing Gunung Bromo. Kowe kendak tuwak. Ning apa sebab? Malah bentak sirah karo Sempar. Ing tengah pangapunten kula. Kapeksa kula tidak ngladeni dhateng pakaripun Kudu Sempani. Jalaran Kudu Sempani kelampah mrawasa kalian Ayu Maruti. Sempar, Kula bobo, nggih, kula. kok kaya ngono tindak. Ana ing Gunung Bromo kowe tindak tindak. Pangrengkuh marangku. Kowe dene kowe anak kowe. Kowe wani nepak dadak. Marku anak. Kowe madonake aku ngono. Apa rumangsa? Sampai aku tua. Nur miris nyawaku. Aku tresno kuwi utuh. Nanging aja nganti kowe ditakake dening kakang. Mama om mripani. Medine kuping kuku.
sakti wakudah. Apa ora ono madon iki sak liyane marung. Endah, kowe biyen maling. Kowe tak bilasi jiwamu. Tak tuntut laku sak during dalane kau tak. Nanging watak. Watak tantang dulu semancing nang. Sama-sama. Mungkin tentang ibarat itu bersambut dados dados sakit panggung. Kau suku itu dapat simpen nanging untuk sakit jati kalian ayu marah. Katimbang terus menikung bodoh menerima nanging sang sempurna baik. Kau sakit ngati buruk. Nyiksa kalian batas. Kau sakit dan kau menandingi sampun kok kalian kata ayu marah. Belum ngomong sumpah. Boten ngersanipun bobok bantaran. Wis sak menika nganti slayu pisan. Kula boten badhe nyancake sikil kula wonten ing kula. Ah, iki sing aja coba nek Kak. Sing aja ya. Marem. Iki bapak iki. Bon minggat nggih. Kakang bidang Nggih. niku. Seman, Kula bapak. mulo meninggalake gunung bro. Rening kowe wis wani ngrusak ya anak. Kowe kudu tanggung jawab. Kula inggih. Kula saku. Kula badhe tanggung jawab bapak. Nggih. Sautuhipun kula tanggung jawab. Napa panjenengan mriku boten wirah? Napa panjenengan mriku isih? Napa panjenengan mriku gadahi murid kados dene kudu sepane? Menawi ta kula mriku dados panjenengan murid kados kudu sepane badhe kula bocah bapak. Kowe iki jalan bojoku jare. Lho, aku ilang jokoku. Yo, gara-gara kowe kok. Kudu sepane. Ayo Maruti. Seneng ya ati. Oh, seneng banget Maruti. Seneng ya ati. Bunga banget dino iki aku. Sak lungane kakang kisah kula iki dilakukan dipasangke kelawan kowe. Aku tanggung jawab Maruti. Maringe temono yo kok sepane. Kepiye lagi? Jangan iki tidak dipasangke karo kowe nanging ati kira bisa tak selak. Sing bisa ngatoni ati ora ana kakang kisah kula. Oh, ojo. Ojo Maruti. Seman, Nggih, kula bobo. pancen kowe ndak pasangke karo aku. Nggih. Nanging aja gedhe ati lho. Mboten matur suwun bobo nggih. Yen nganti kowe gawe larane atine marung. Musuhmu dudu idang dulu. Ning aku Boten. Wong tuwa sampun gelap. Lho aku sing kelangan Joko menengahe. Lah kok tuwa-tuwa ngamuk. Ngomongku aku tanggung jawab. Wong tuwa bento iki. Pangkal mboten Bapak. Nggih. Boten Bapak. Boten Bapak. Ora apa-apa. Ning kasunyatane Bobor si Bantaran wis masrahake Ayu Maruti dadi bojoku. Lan akan kita ulung minggat
saka Narajan Gunung Bromo. Ayem ora ana sing ganggu lan aku.